Lucu banget bikin ngakak. RW, Pak RT, sedaya mboten kula kok ngirangi tata krama niku mboten. Nggih amargi kawontenanipun ngeten, kula soalé sing ngangkat dalange. Nah. Jadi kula ajeng dianggep napa? Wayang tengut. Wayang golek no. Golek bias ngopo? Panas, Pak. Panas. Panas. Ora lho, biasa. Biasa pripun panas lho. Lho, lampu sekono gedene ya. Lah kula biasane di coloki cintir kok. Nengah nah wis dipateni rada nengah ini. Kula nengah. Oh, nengah wis dipateni lho lampu. Perasa aku nek ra penak ta. Aku perasa aku ra penak ya. Ora ayo ning kono wae. Yen ra manut ora Iya. Mas. Untuk aku tangan kurangnya kalau apa lho. Ngono kok tembang rujak jeruk Nggih. karo udut. Lho mboten gadah. Astu nih. Heeh. Matur nuwun. Iki tuwek lho iki. Lah sida. Loke kancaku. Kanca apa? Kanca TPA. Abane udut. Aku ngenteni gedhe sak modalku ra udut. Diombe. Matur nuwun. Niki dipun dongani jenengan. Wis sak dongane. Oh nggih, kersane modot nggih. Nih, ampun modot Kula sementen mawon. Ya ora. Engko modot ra urung malah repot kula. Ora urung nggo rayan sinden cilaka malah. Digawe rayan sinden kaya apa? Lho. Iki apa sun kandrak. Nih mboten. Pak De, lho kok sampean kayak amben-amben apa kok dadi koyo ngono iki Pak De? Pak De. Kesusupan no. Iki pahite ta.